Sawana begal. Mboten bau reksa. Oh ngaten. Mboten. Oke. Walah nek bau reksa mengke malah kula mboten mulih-mulih. Ning kene ujur iki mengke. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun ingkang kula hormati Bapak Terus Pak Kades Bulak, Pak Wo Bulak nggih. Nggih. Matur suwun sanget. Kula sampun diaturi minggah mriki nggih. Matur suwun dalam rangka napa niku sedekah bumi utawi bersih desa Bulak. Mugi-mugi masyarakat Bulak tansah diparingi seger kewarasan. Amin. Sehat walafiat. Amin. Kok tandurane nggih mugi-mugi panen melimpah ruah. Boten nenten serangan napa-napa ngoten mawon. Amin. Amin. Nggih kalih titip niki titip isine titip tok niki kula. Nggih. Titip nggih kalih diwangi-wangi jaga alase ngoten mawon nggih. Mengke nek alase apik ra yo tikuse parake ning alas ngoten. Nah, intine kan ngoten niku mawon nggih. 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 Niki nggih saking kula ngoten niku mawon kula mboten saged pripun nggih ngomong niki. Berarti wakil meleh menembang no nembang. Oh nembang. Nggih no nembang. Lah dicepaki bola sora ngeten iki kersane jenengan nembang. Oh ngoten nggih. Nggih Pak Layudi. Kenalan piyen Pak? Ya Oh siap ya Allah ya Allah. Mbok yo madhep kula to. Siap oke. Mripate ngematne aku to Pak Layudi. Nah. Lu kenal to sampean? Terus padha padha napa lanangi jerene. Pun wedok niku. Oh pun wedok iki. Nggih mene mboten. Nggih to? Nggih jenengan rogoh mene mboten. Iya aus. Mengke nek mboten teng mriki nek rogo. Niki nembang napa Pak Layudi? Napa dan tembange niki? Manut mawon Pak. Oh ngoten. Manut mawon. Apa ya? Dalam Gubuk asmara. buk. Nggih. Oh alah gubuk asmara. Nggih, purun jenengan teng Gubuk asmara niku kula anu is gubuke pun terak anu niku terak angin niki pun reyot niku pripun? Rampun dicorok pun malah dibruk nih Oh, sih. Kersane napa? Kersane napa, Mbah Wahyudi? Lagune napa? Nggih. Sing rodok rame napa anu? Demo. Oh demo. Nyanyi yo demo. Mate rotok rame kok. Nggih. Apa ya? Aku nek ning munggah iki malah bingung arep nyanyi apa, malah bingung aku. Alah medhun riyen kok delok YouTube sik akeh munggah. Oh ngoten nggih. Nek ngaras kelowak klawu nek bingung. Anu mawon. Napa niku? Uyung. Oh uyung. Nggih. Siap. Langsung dandut, Mas. Oke. Oke, tak tung tak. Sing. Dene kan? Sebenarnya dene kan. Ya lelelo. Ya. Mangan ratuyan rajina dolan Mongkudu warga wonten ati susu ayu apa ra drenyo sawang iki awakku sing guru Leganono kon gunung dan brontom Witeng pari Timen mari Don loro ati None nolalo Swantene nggih sae lho, Pak. Mas, Nggih. Kayak anu napa paklinane nggih teng Pikachu. Pikachu bareng Menawa apa? tes vokal